minal ladzina sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharina lam ya'tub yuharrifuna kalima min ba'di mawadhihi yaquluna in utitum hadza fakhudhu wa illam tu'tu fahdaru wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'an. Ya ayyuhar rasulu eleng-eleng rasul layak juga ojo sampai nyusahno ka ing sira. Ojo sampai nyusahno sapa alladzina sapa ngakeh isari unakang gegancangan sapa alladzina bil kufri ing dalam kekafiran. Hei Rasul, jangan sampai orang-orang sing cepet-cepet dadi kafir merisaukan kamu. Memiliki Imam Suyuti nafsiri layah jungkal nyusahno ka ing sira apa sunul ladzina kafaru. Prilakune atau tingkah lakune wong-wong sing isari unabil kufri sing gegancangan ning gone kekafiran. Aya kok unatik setumiba sapa alladzina fi ing dalam kufri disuratin kelawan cepet dicepet dadi engkar. Ayu diruna tegese ngetokno sapa alladzina hu ing kufur. Iza wajadina likane metuki sapa alladzina fursotan ing kesempatan. Ya Allah nasihati Rasul kuwi aja sampai susah ambek wong-wong sing dadi munafik, dadi kafir. Minal ladina rupane wong akeh. Min kulil bayani krana makna bayan. Jadi mboten min artine saking minal ladina rupane wong akeh. Qalu kang ngucap sapa ladina aman nabi abai. Ngucap amanna iman sapa kita. Tapi oleh ngucap di afaihi mok kelawan lesane wong akeh diora sampai ati bi alsinatihi tegese kelawan lesane wong akeh dawuh bi afaihi muta'alliqun ta'alluq bi qaulu kelawan dawuh qaul muni iman kelawan cangkem kelawan lisan tapi walam tukmin lan ora iman apa kulubuhum atine wong akeh wahum te wong akeh al munafiqun wong sing munafik. Kaya sing Nabi dipenging susah ning gone prilakune wong munafik. Wong sing ngetokno iman tapi hakikate gak iman. Wa minal ladina hadu. Jadi wa minal ladina hadu ngatas teng minal ladina qalu wa minal ladina hadu. Terus apasipun alladzina yusari'una fil kufri nu kali. Sing pertama minal ladina qalu amanna bi abadihim. Wong sing ngaku iman nganggo lesane tapi atine boten. Nomor kalih wa minal ladina hadu lan wong-wong sing Yahudi. Wa minal ladina hadu lan iku setengah sangi wong-wong sing Yahudi kaum menute kaum. Iki versi Imam Suyuti sama unalil kadhib. Kang akeh oleh ngrungokno lil kadhib maring kedustaan. Allazi kang iftarat bukan gawe-gawe hu ing kedustaan sapa ahbaru. Pira-pira pendetane Yahudi. Oleh ngrungokno sima alqabulin lawan ngrungokno sing nampa. Di satu rekayasa informasi itu dirungokno tenanan. Sama unalika min akhir. Sama una padha ngrungokno sapa ngakeh mingkat ing sira. Dirungokno lika men krana kaum akhirina kaum liya. Cara sangi intel. Jadi tiang-tiang munafik niku sering jagungan mbek Nabi. Mangke rahasia jagungane Nabi disampaikno teng tiyang liya, rupane tiyang Yahudi. Zamane tiyang munafik ku elek-elek tiyang. Ku jagungane mbek Nabi rahasia disampaikno teng tiyang Yahudi. Jenenge sama unalika min akhir. Sama una padha ngrungokno sapa munafikun mingkasangi sira. Demi sapa? Demi di kaum min akhirin, demi kaum sing liya. Eli adbi kaum tegese krana are kaum akhirina kang liya kabeh nalih disalilih. Lam yaktu kang ora padha teka sapa kaum min akhirin ka ing sira. Wa hum te kaumun akhirun iku ahli Khaibar, iku ahli Khaibar. Iku ayat umum. Tetep memiliki Allah cerita di Rasul kaya sampai gelisah ambek wong-wong sing gegancangan dadi kufur. Yaiku wong-wong sing ngaku iman kelawan lisane tapi atine ora iman. Lan wong-wong iku dadi mata-matane utawa dadi pendengar kanggo wong Yahudi. Dingrungokno omongane Nabi sing rahasia. Tapi kok jebule disampaikno teng wong Yahudi.
Yusariuna fil kufri nu wonten hikayat. Nasah mansuh ya. Nasah mansuh itu kan satu hukum sing dirubah karena kemaslahatan. Jenenge cara Quran apa nasah? Jadi nasah mansuh itu satu pembatalan hukum tertentu demi hukum yang lain. Jadi dimaksud ayat manan min ayatin aunun siha nak tibi khairi minha napa aun misliha. Wong Yahudi melirin pinter-pinter. Mulai riyen wong Yahudi pinter. Nasah mansuh itu ngelahirno sahabat murtad itu patah. Jadi menjadikan yusari'una fil kufri. Mergo wong Yahudi ketika ro nasah mansuh logikane ora kok pergantian hukum demi maslahat boten cara wong Yahudi. Ungduru ila sahibikum. Delok le balamu. Yukhillu yauman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal, sesuk muni haram. Jadi walhasil nasah mansuh dipandang sebagai bentuk pelintang. Bentuk apa? Pelintang. Jadi wong Yahudi wong paling pinter mutar balikno fakta. Akhirnya sahabat lah yang aman, jare hukmu wa itu azalan. Hukmu wa kan keputusan azali kok iso rubah. Kemudian Muhammad itu pelintang. Sampai jadi asbab nuzule manan sah min ayatin aw nusiya nak tibi khairi minha apa? Kuatah masalah-masalah yang masalah kiblat iki, Mas. Nabi nu hijrah teng Madinah 16 bulan pertama. Niku Nabi salat madhep Baitul Maqdis. Niku kabeh ahli tarikh sepakat pertama Nabi teng Madinah madhep Baitul Maqdis. Lah Madinah itu komunitas Yahudi. Mereka seneng mergo kiblate padha. Ngene ku teng Baitul Maqdis. Ke agamane Yahudi ra anut Nabi Musa. Nabi Musa teng Baitul. Tapi Nabi tersiksa. Ke Nabi ku min dzurriyyati Ibrahim. Nggih, enak min dzurriyyati Ibrahim salat madhep Ka'bah. Akhirnya Nabi anggere bengi donga piye supaya kiblat nang dipindah ning Ka'bah. Sesuai asal usule kiblat. Suwe-suwe terus karo Allah dituruti. Ya, ini istilah pengiran falan wal liyan naka kiblatan apa? Tardoha. Mesti kue Muhammad tapi tak pindah kiblat sing kue seneng. Falan wal liyan naka kiblatan apa? Tardoha. Fawal liwajaka satra Masjidil Haram. Yo saiki kue madhep ning Ka'bah. Wong Yahudi gentenan komentar. Muhammad madhep ning Ka'bah padune kangen keluargane. Jadi mergo dekne ning perantauan adoh, kangen keluargane paling gak madhep daerah. Wong munafik seneng. Akhire diben-bena Muhammad anut selerane dhewe. Terus hasil itu suka karo-karo. Jadi sampai mereka komentar apa mawalahum ang kiblati mulati kanu napa? Ale gerangan apa sing mindah kiblate Muhammad. Mulane teng Quran wonten ayat antik. Ayat antik sing mbok tekeli nganti kiamat saged. Niku ngendikane Allah wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli napa gurura. Jadi setiap nabi itu saya bikinkan musuh. Yang musuh itu bisa setan manusia atau setan jin yang pinter mutar balikkan fakta lewat omongan. Zukhrufal qawli napa gurura. Niku asbab nuzule nu tiang-tiang Yahudi Najran, yang Nasrani Najran Yahudi pinter-pinter. Jadi Muhammad itu juga dolanan. Jadi Muhammad itu cerdas tenan ta ora? Dia beda mon. Beda, mbek kecerdasan, olah kecerdasan. Jadi niki cerita sejarah. Nabi teng Mekah niku tiange bento-bento. Umume wong bento pokoke gedeng ya nutuk ya ngusir. Mulane Nabi iku ketika ning Mekah wong sing ra seneng ya ngusir, banting, nutuk. Akhirnya Nabi pindah ke Madinah. Teng Madinah komunitasnya terpelajar. Gini gua ahli kitab Yahudi benar. Lane kena getitenan nggih, angger periode Madinah, nggih, Quran sing ditulis Madaniyatun niku mesti wis permainan intelektual kelas tinggi. Mergo teng mriku kata tiyang Yahudi napa? Nasrani. Iku sing pinter wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sa'atinal insi wal jinni yuhi ba'din la ba'din zurufal qawli napa? Niku ada cerita-cerita seputar itu. Ini gua, Cek Muhammad takoki iso jawab ta ora? Takoki piye? Wedhus nak mati sing mateni sapa? Kanjeng Nabi kan lugu deh. Ya Muhammad, wedhus sing mateni sapa? Ya Allah. Agamamu aneh, sing dipateni Allah langsung haram, sing dipateni tangan-tangan manusia malah halal.
Mestine logikane kan wedhus mati dipateni Allah kan luwih orisinal to. Mestine luwih halal timbang sing liwat sentuhan tangane menu. Iku jenenge zuruf alkoholi apa? Pinter mutar balik. Mulane nabi niku ora oleh, nabi jujur ke ora oleh. Paham Mustofa? Kudu ana cerdas. Mulane sidik amanat tabligh napa? Kudu cerdas. Mergo mesti ngadepi wong sing utek elek. Wong nate cerita tentang tareh-tareh. Niki bukti nek Nabi fatona teng tareh-tareh niku. Nabi kan ngendikan umume Nabi ora apa-apa pangeran lho. Mulane Nabi nate ngendikan la adwa wala tiarota wala hamata. Ora ana penyakit menular. Wong Yahudi pinter. Tak kenal Nabi ngendikan ngono, Nabi ku tokoh, selebriti. Wah, ya yang gerbong ngeroh. Jumpa, ora usah jumpa peres. Oh. Walhasil Nabi ngendikan ngono terkenal Yahudi pinter. Ana unta gudiken ditakoni unta waras. Lah sing waras dadi gudiken, suweneng wong Yahudi. Delok Muhammad buentone lho, jare ana penyakit menular. Nyatane iki unta gudiken, iki unta waras, tak jejer unta gudiken sing waras dadi gudi. Berarti kena menular to nggih. Nabi diceluk. Mat, jare merana penyakit menular. Lah iki unta waras, tak jejer unta gudiken kok dadi gudiken. Nah, itu pentingnya cerdas. Jawab Nabi enak. Fama yujaribul awal. Bener sing iki kehudikan. Lah sing hudikno sing pertama sapa? Mana Nabi fama yujaribul awal. Karena unta waras kan kena sing unta gudiken kan sing waras ketularan sing gudiken. Paham ya? Mulane jarang Yahudi mat nyatane iki waras, jejer gudiken dadi gudi. Dan Nabi gak kalah cerdas. Fama yujaribul awal. Lah sing gudikno sing pertama sapa? Yang pertama agak ketularan deh. Fama yujaribul awal sing dadekno pertama gudiken. Lah iku jenenge fatona. Butuh cerdas. Ana kuwatah cerita-cerita kecerdasane Nabi. Mulai sampai ngadepi wong Yahudi sampai guyonane Nabi. Jadi Ibnu Iyad tuh punya karangan lucu, Mizahun Nabi, guyonane Nabi. Nabi dia lucu. Di wonten tiyang sepuh, wong nek wis tuwa ora aneh-aneh. Jalukane yo aneh-aneh. Jadi sowan ning Nabi. Jadi Nabi bae lu kok tero mbek anake unta. Mak pikirane wong tuwa iku mergo dhewe wis tuwa dadi nek numpak unta cilik ora enak. Bareng mulai ditero mbek Nabi. Mongkon sahabat ditumpakno unta tuwa. Ya Rasulullah, jare jenengan badhe ditumpakno anake unta. Lah ya ora anake unta. Kamu tuwek ngene, apa nak tuwek terus gak anake unta. Masih tuwek ya tetep anake napa? Unta. Jadi tentang kitab-kitab ku ada wonten kitab Fatonatun Nabi, cerdasnya Nabi, terus kitab-kitab guyonane Nabi. Mergo cerdas ini yang untuk energi ngadepi tiang Yahudi, tiang munafik. Mulane Nabi sidik amanat tabligh napa? Fatona. Mergo mesti ngadepi wa kadai dikaja'na likuli nabi napa? Aduan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zukhrufal qawli napa? Yang antar mereka saling ngene wae cara sakniki saling koalisi, saling membantu menciptakan omongan sing membingungkan. Iku mau nasaman tuh mestine takrife nasaman itu kan satu perubahan hukum demi kemaslahatan. Tapi ambek wong Yahudi dipelintir iku bukti nak Muhammad pelintar. Paham ya? Nasaman itu padahal kuasa teng Quran. Kados menyangkut iddah. Awal Islam iddatul mutafa'an zaujuha. Wadon sing ditinggal mati bojone ra iddah setahun. Ini ku waladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal khawli ghairu napa ikhraj. Jadi pertama iddah setahun, mata'an ilal khawli ghairu napa ikhraj. Terus dinasah ambek ayat waladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyurin wa asra. Terus dinasah ambek iddah 4 wulan 10 napa dino. Tapi riyen setahun. Lah nek cara tiyang Islam ya logikane masuk akal, iddah tahun kesuwen. Sedengan 4 wulan 10 dina. Wong wis iman, nganggo iman ya husnudzon. Paham ya? Lah sing ora iman ya plin-plan. Wingi jare setahun, saiki 4 wulan 10 dina. Sing bener ndi to omong ora jelas. Lah iku terus ngelahirno yusari unafil kufri. Nabi sebagai basaria ya susah.
Dhisik umatku kok saiki sudah kafir, sik santriku saiki sudah mirip. Dhisik seneng aku saiki ora pati seneng iku basar iki. Nabi ya susah. Terus dinasihati pangeran, la ya jungkal lebih rayu tarik munafil. Terus imat ngono kok pikir biar. Ora lagi dipikir. Wa hum mutailam ya'tu ahlu khaybar. Zana fihi muhsonani, zana zina fihi milam al-khaybar sapa muhsonani wong muhson loro. Zinane tiyang sing mun kawin iki zina muhson. Pakari mongko ora padha cocok sapa al-khaybar rajmahuma ing rajam muhsonai. Mergo rajam kan ekstrim, kalau nganti mati. Bapak semoga padha mutus sapa wong Yahudi Quraida ta ing wong Quraida, lihat alus padha takok wong Yahudi Nabi ingin Nabi sallallahu alaihi wasallam. An hukmihi ma sange hukume muhsonai. Yang Yahudi niku usil. Nek takok Nabi sing kira-kira ora apa. Mulane ngira ayat alunaka kok takok aneh-angel iku mesti rujuke domir teng Yahudi. Jadi Quran titane gampang. Angger takokan kok angel-angel. Iku rujuke domir wong Yahudi. Wa alunaka anir ruh. Ruh iku dene derarah kan takok mat ruh iku persise piye. Ya jenenge wa alunaka napa? Anir ruh. Ya Nabi ya jujur kuli rohum min amrabi mbah urusane pangeran. Mergo sing takok wis tengah. Jawab Nabi ya tengah. Kuli rohum min amrabi mbah. Urusane pangeran. Mengane terusane Nabi luwih tengah meneh wa ma utitum minal ilmi laqalatum dhamir khitab. Kowe entuk ilmu ra mung sithik akan tingkah. Dadi tum iku rujuke dhamir khitab. Mergo Nabi nyet tengah juga wa ma utitum minal ilmi illa. Kowe tiga ilmu mung sithik tak aneh-aneh. Kowe sing takon ndi yang paham ya? Jadi Nabi di Madinah itu ngadepi komunitas Yahudi, komunitas terpelajar. Jadi angger dialek teng Madinah, niku mesti mun ruwet, mun permainan ilmu kelas ruwet. Nggih, mun kelas ruwet. Kuwat asbab nuzul. Nabi ngendikan ngene dinyek mbek wong Yahudi. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, antum laha napa? Waridun. Kamu dan yang kamu sembah pasti masuk neraka. Jawab Yahudi enak. Ben neraka Allah, malah kancane Nabi Isa. Mergo wong Yahudi ngerti nek keyakinane Nabi Muhammad, Nabi Isa mlebu swarga. Padahal menurut kaidah tadi berarti Nabi Isa mlebu neraka kan innakum wa ma ta'buduna min dunillah. Kamu dan yang kamu sembah mlebu neraka. Berarti natijah idzan anak Isa pindah. Kalau begitu Isa yo ning neraka, mergo Isa termasuk wong sing disembah. Akhirnya Jibril lebih ke menurut wahyu nih. Innal ladina sabaqat lahum minal husna ulaika anha napa? Mana ayat itu aja. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Terus ada ayatan lautana haula'i alihatam ma warasuha wa kuntum fiha khalidin. Lahum fiha zafir wa hum fiha napa? Lasma'u. Di wong-wong kowe lan apa sing mbok sembah mlebu neraka. Jawab Yahudi nek idzan anak Isa pindah. Nek ngono Isa nen neraka pi? Nah, akhirnya Jibril rono wahyu khusus nerangno Isa. Yaiku innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha napa mupadin. Orang-orang yang dulu baik enggak usah masuk neraka. Maksudnya kecuali Isa. Waktu Yahudi pinter manfaatno kelemahan dawuhe Nabi nu pinter. Paham ya? Mulane Nabi itu sidik amanat tablet butuh napa? Ya fatona itu sing ilang ning pondok salaf geni sing. Wah, terus jujur bangsane hebat. Ora diakali politikus kiai-kiai. Mergo ora ana fatona ae. Dadi pondok salaf sing ilang fatona Mas eling-eling. Dadi sidike wong ditakano jujur amanah ya amanah. Digani dhuwit 2000 rapi korupsi saking amanahe santri. Nah, angger kalau dalam tutup itu atas tidak terus. Nah, orang kiai ini tak kurang alat tetap dia saking amanah. Tapi orang fatona, orang fatona. Terus sifatnya Nabi termasuk butuh apa? Fatona. Karena fatona ini yang cukup untuk jadi energi ngadepi musuh-musuh Islam. Yaitu sing iso gawe syukur falqoli napa? Buru. Paham? Ya selalu supaya takok sapa Yahudi Nabi yang ngaji Nabi sallallahu alaihi wasallam hukmihi ma. Yuharrifunal kalima, padha ngrubah sapa Yahudi al kalima ing kalim. Keputusane Allah, alladzi dikse kalim kita Taurat ka ayat terus. Mereka ini merubah ketentuane Allah. Mimba di mawadi sause keletakane kalim. Alladzi wadu Allah alaiha ing atase Taurat. Alladzi kang wadu ingkang letakna ing ikilah kalim sapa Allah alaiha ing atase mawadi. Ayu badiluna. Hukum-hukum Allah digonta-ganti.
Ya kuluna padha ngucap sapa Yahudi liman arsalu maring wong kang den utus in utitum hada. Amun dikai sira kabeh hada ing lah keputusan ayo hukmal mukharrab tegese keputusan sing wis diganti jilid tegese. Aftakum bi Muhammad kang fatwa kum ing sira kabeh bi lan jilid sapa Muhammad den Muhammad faqulu mongko ngalapo sira ing hukum fatbalu mongko nampa sira ing hukum wa illam tu tahu fahdar wa illam tu tahu lamun ora den kai sira kabeh ing hukum balaftaku balik fatwa sapa Muhammad ing sira kabeh bi khilafi kelas sulaine hukum fahdaru mongko wedi sira antak balu yen to nampa sira ing hukum. Gak ada cara saiki sing menguntungkan nak jawabe ngene ya tampa. Tapi nak jawabane merugikan rasa tampa. Oleh muni Yahudi pinter-pinter. Wah ngene lho, nak Muhammad jawabane hukum sing ringan ya tampa, nak sing berat rasa tampa. Takok nang ngono. Niat takok tapi wis dadas. Nah takok tapi dikilani. Akal-akale ngono. Ya itu kali ana wong tobat takok kiai. Kan dosane gedhe tobat. Dene koruptor. Ini istighfar sing akeh gelem dene istighfar gak modal. Korupsi itu berarti dunia balik anak kabeh rakyat mulai nek keberatan. Ayo ngono hukum dipek menangi dhewe. Akeh tunggale nek tobat istighfar kok nggo duwe wong situ berarti istighfar akeh tunggale. Hak adami utang kudunya nyaur korupsi kudu dibalekno mbek negara. Ora kok istighfar kok mbek nangis. Nah, nek nakalan nang ngoten, nak kon istighfar gelem. Tapi nak kon balekno donya gak gelem. Yahudi di sana takok yang ngoten. Nak dijawab ngene ki ngandelo. Nak orang ngene aja. Wong Yahudi kalau tak cerita, ini butuh fatwa. Saking pinter wong Yahudi sampe ngene. Mulane sakniki kados yang Yahudi Israel pinter monado. Yahudi luwih pinter-pinter. Jadi dia akal ngene. Misalnya dekne dikonco, misalnya Romanto Madun Rukin dikongkon. Cek kowe masuk Islam mono. Esuk masuk Islam. Gagak seminggu terus Yahudi meneh. Jadi aminu billahi unzila ala ladina amanu wa jannahari wa kfuru napa akhirahul Allahu napa yarjiu. Ya iman be nabi ya dina salat nggo seminggu Yahudi. Ben mencitrakan nak wong masuk Islam akhirnya kecewa. Jadi tujuannya terus dia ngomong lho sing masuk Islam juga kecewa bareng Islam. Wah tak kene sampai. Wes itu lugu alhamdulillah coba saya tak. Bareng kafir, masuk piye saiki kafir ngono. Padahal tanpa amali didesain ngono. Oke, wis di skenario ngoten nggih. Ini dadi kaya beba iman. Wakfuru akhirahu. Ngapa kok akhirnya kayak kafir meneh? Wong Yahudi ngatur peristiwa di dubesel wae sing mereka tahu jago nih. Paham? Tapi ning pondok wis ilang fatona. Mbok pondok salah mugi iso fatona ilang tenan. Jenenge kiai ditumpangi politik direkayasa wis adun. Yang kiai rata-rata mugu dalam permainan lho maksud kula. Padahal Nabi riyen mboten iki mesti gak malah tablek dijak nama. Nanti gadah kelompok sing bebo kan iman. Cara bari iman sak wulan atau orang wulan seminggu kan kafir meneh. Terus diumumno. Akhir tak tahu wong lagi kafir nah. Aturan Muhammad do kempro kecewa. Sampai wajar orang sampai lara tuh terlintas akal-akalan nganti bule nanti ngono. Ini jenenge wong Yahudi. Mane butuh fatwa. Jadi Nabi butuh apa? Fatwa. Genera dua kali. Waman disapane wong yurid ngersakno sapa Allah fitnah tahu. Ing nyesatno iman idlah lagu dhewe nyesatno iman falan tamlika lagu minawa syai'a. Wong ora iso miliki sira lagu maring man minawa sing awas ya ning babar bisa evidaf ya sing ndang nulakna. Sawah kakuati wong sing ditakdir sesat buan sesat falan tamlika lagu minawa napa ya dadi serasa ngekes bosok. Sampai pengen saya ulah ikal tadi dalam yuridillah ayu tohiro napa kulo maksud tekes do bosok mereka pikirane ngeras terus ulah ikal te mengkono-kono kabeh ala dino akeh lam yurid kang ora ngersano sapa Allah ayu tohiro yen to bersihna sapa kulo baru iki atine wong akeh pikirane ngeres terus minal kufir sangi kufur kok pikirane kok ngel-ngelo Nabi Muhammad
Eleng-eleng ayat oke. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin apa? Aduwan sanatinal insi wal jinni yuhi ba'dim la ba'dim fal qawlin apa? Wong Yahudi sange pinter. Nyen tiang-tiang ngoten pinter-pinter. Lan nganti sakniki jenenge tiang Yahudi mulai riyen mbah-mbahe ngoten. Jadi genetika wong Yahudi mun genetik rekayasa Mas Kur. Jadi Yahudi iku Bani Yakub. Anak Nabi Yakub itu ana sing jenenge Yahuda. Jadi dulure Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku kan dulure Yahuda. Tunggal bapak. Digembok. Nabi Yusuf sing dulure sak kandung gak kalian Binyamin tok. Terus sing liyane Yahudi, yaiku sing paling barep jenenge Yahuda. Mulai riyen disene reka. Lah Nabi Yakub sangat sayang ning Nabi Yusuf. Mergo ganteng nurut. Nek wae mateni bulete ra karuan. Ngene pateni langsung konangan. Sakal ngono wae zaman asura enak. Nak saiki kan rekayasa kan pinter to nggih wonten sekolahe nggih. Kok wingi ndek kanca di PRP 3 teng Rembang. Saniki mun direkal, drengkine ra karuan. Kodho kula. Jenengan roh sebab kula drengki. Kula ni sarjana UGM. Mung kula drengki tak kulaki kaya kula belajar drengki tak rewangi sekolah. Nganti ra iso drengkene wong rugi. Jadi belajar ilmu politik, belajar ilmu drinking. Saat sekolah ya ora tak praktek. Saiki dene ndek gerakan apa ngrekol DPR sing isono. Aku lho kan kiai. Kiai fatwane kan standar, kowe aja drengki lho. Tak sekolah itu ora oleh tak praktek. Ilmu politik. Gak karo-karo. Wes akhirnya dhuwur-dhuwur Yahuda gawe kesepakatan. Nek ngono iso pateni jadi. Tapi piye supaya ra konangan sing sawangane ora yo piye. Lha dhisik wis. Ya dipateni sing sawangane ora kuwi. Yang ini to. Ibu-ibu jak dolanan. Engko ibu-ibu kecemplung sumur. Pertama kesepakatan wa alquhu fi wa batil. Ibu-ibu kecemplung sumur. Kita ora aja ngono. Ibu-ibu dipangan serigala. Lha mulai dhisik wis cerdas. Ape mateni gak lugu. Ya tetep mateni sawangane ora. Iya betul. Akhirnya kode bapak ya abana, wae kalau kepengen dolan nalap wa nartak wa inalahu laha firun. Arsilhu ma'ana godan. Mbok Yusuf sekali-kali yang menawar jenengan terus. Arsilhu ma'ana apa? Godan. Mbok sesuk ben dolanan mek kula. Kula Joko. Dulure ki kandel Nabi Yakub. Dijak ning alas. Bareng dijak ning alas mulai. Ya mau cerita anak-anake dipangan apa? Serigala. Inna jabna anak tabiku wa tarakna Yusufa inda mata ina fa'akala udi. Ada Quran pokoknya bingung wakop ini. Apa di? Nah zaman ngaji nanti geger fa'akala udi. Soal budi. Pokoknya geger wakop. Lana ahli tafsir itu ora kok geger wakop. Iku masalah rekayasane iku. Akhirnya dijak dolanan mulai ya abana inna zahabna anak tabiku. Wau kula dolanan teng alat di bedak-bedakan. Nah tabiku cara iki bedak-bedakan. Kejar-kejaran. Jebule Nabi Yusuf tesealit tak tinggal boten derek nunggoni pakaian. Jebule diserobot napa? Serigala. Jadi kula las ini getun Pak. Ibu-ibu nangis. Mulai di zaman iku pinter kali. Lah Nabi Yakub pertama ngandel. Tapi kelirune wajah wala komisi bidamin apa? Gading. Mereka datang nggo pakaian Nabi Yusuf bidamin apa? Gading. Tapi Nabi Yakub itu rasional. Dari dipangan serigala gak suwe. Jadi tak pinter-pinter rekayasa ya ono kelirune. Mergo lali gak nyuwek napa? Mandi. Jadi mulai dipangan serigala tapi kambine napa? Mboten suwe. Wis ana getahe wis macem. Tapi jebule lali mboten di. Mulane Nabi Yakub langsung paham qala bal sawarat lakum anfusukum menapa? Amro. Iki mesti akal-akal. Bal sawalan itu cara ati bebas iki mesti akal-akal. Tapi intinya wong Yahudi zaman niku dibiya Pak nenek moyang Yahudi ku ahli rekayasa suhune. Rekayasa saya ini kan sederhana, selingkuh kon maksa ngakoni diri. Kan ringan.
Bareng wis konangan sarane sak sithik. Kan ringan to. Ada rekayasane kan ringan. Urusan kelas pembunuhan, Mus. Nah rekayasane ya ringan meneh. Mergawe nak liwat wong pokrol kan sawangane iku bodoni to. Liwat wong lugu-lugu kon ana modal. Mosok liwat Mustofa wong ra ngandel kan. Kan gak potongan bodoni to. Sing Mustofa ini gak bodoni tapi desain program awal desain apa? Bodoni. Kan kata to bisnis ngoten. Amalillah zaman walid kan ngoten nggih. Manfaatno ngomong eno sing lugu-lugu. Wong lugune gak bodoni tapi desain awal kok dhuwure. Desain apa? Desain bodoni. Yang ngono repot. Tapi gue terus aja cerdas malah bodoh nih bos. Tetap sidik amanat tetap. Malah cerdas itu butuh. Maksudnya ya cerdas tapi ya bodoh nih angel. Terus aku apa cerdas? Lu sekolah ini yuk kalau dipraktek no. Mata no banget. Ngandani. Payah ada ya. Ada aja nasihat aku nek niat ngono aku tenan. Karo-karoane turunan Yahudi. Paham ya? Jadi nenek moyang Yahudi mun ahli napa? Rekayasa. Zaman Nabi riyen wong wis zaman cek wong lugu kok pikirane ngoten kan luar biasa. Apa mateni Nabi Yusuf bulete ra karuan. Paham ya? Lagu fid dunya walau arada ulama ngertakno sapa apa ing tadhirul qalbi ing nyecekno ati lah kana dina ana apa tadhirul qalbi lahum tetep kudu Yahudi di dunia ing dalam dunya khisun utawi keinaan zulun tegese keinaan bil fatihati kelawan fatihah ana konangan sini fatihah wal jizyati lan jizyah walahum fil akhirati adzabun azim lan itu tetep kudu Yahudi fil akhirati adzabun siksa di menikah gede hum sama unalil kadhi akaluna lisukat sama ona haling rungokno kabeh lil kadhi maring omongan sing gor. Akaluna termangan kabeh lisukti maring keharaman. Bidomil hak lan domil hak wa suku dalan sukune hak. Jadi sebagian kira lisukuti, sebagian kira lisukuti. Jadi konten kira akale lisukti napa lisukuti. Ail harami itu sepakanan haram karisa kok dene suwak. Dimulai riyen ngrekayasa nggih suwak. Fa in ja'u ka fahkum benar. Pak ini jauh kamu kalau mentekor semua Yahudi kain siro di tahkum supaya jalur hukum ngukumi siro film antara Yahudi fahkum benar. Lagi pangeran ketok mokong. Kena wong Yahudi sowan kowe mat jalur hukum fahkum benar mawarid. Anu cek kowe ngekeki keputusan awarid tanhu utawa kowe mengu. Dan ini perlu disadari. Jadi kan ada di kiai ngomong potongan brengkel kan ada kok ora usah bebas mbok jawab ya kena ora ya kan. Fakum benahum aw arid napa? Kok samangke wong takok poligami. Kula wingi wonten mahasiswa saking Kudus sowan kula. Gus, poligami kok rame malih Gus wonten demo-demo poligami. Hukume poligami pasti sepundi? Jawaban kula enak. Kowe kok takok kepen ro apa takok mergo ana demo. Lah mung takokane brengkel. Arahnya orang pro feminisme itu kan mesti anti poligami. Orang-orang yang pro feminisme yang gerakan perempuan mesti anti apa? Poligami. Nah Mustafa anti kan mesti rakuan. Rasa dilarang ya rakuan. Ayo masalah kan mulane iki sampean jog ngaji kula. Islam kuwi agamane Allah gitu. Asal usule wong geger perkara Islam gak agamane Allah, agamane tokoh terkenal. Kok bolak-balik matur. Tokoh terkenal terdiri pengiran. Kowe ora usah kasih. Wong bakat tak perkara agim poligami, si Oma Irama poligami. Sebetulnya itu kan agama itu milik Allah. Lah apa terusir hanya karena perilakunya wong terkenal. Orang bingung karena perilakunya Gus Dur, punya agim. Wak salam deh, nganggep agama itu apa? Agama itu sampai pengiran. Kok repot? Iya betul. Senengane kok repot. Wong Nabi Muhammad sing gawa Islam maya agama ora ta'alluq nang Nabi Muhammad. Sampai Allah duku afa imata au kutilang tolaktum Allah. Muhammad matilah Islam kudu jalan. Iya betul. Lha ayate pengiran lho, kula boten kuwi. Agama itu satu keputusan sing enggak bisa ditawar. Wong kudu nauhidna Allah, kudu balik ning Allah itu keputusan yang enggak bisa ditawar. Bahkan gak iso digantungno mbek Nabi sekalipun. Sampai Allah piyambak ngendikan afa imata au qutila terus kowe ingkolak tuh. Apa nak Muhammad mati atau terbunuh terus kowe kecewa ambek Islam, mergo nabine mati. Terus kowe ambek Islam.
Apa mata ukutila ingkolak tu malah akofikum. Enggak bisa. Agama itu keputusan Tuhan. Kita harus tunduk dan tidak boleh bergantung siapapun. Mengenai ayat apa mata ukutilang kolak tu malah akofikum. Terus Allah duga wama yang qalib ala akibai fala yadurru hasia. Wong sing balik kafir, gak bayani Allah blas wis kafir-kafir, aku gak rugi jare pikiran malah lara. Agama itu gak terkait dengan kau. Jadi gak usah terjebak pertanyaan. Piye to kiai kok tukaran dhewe? Bar PKB PKNU. Sing seneng politik bakat resah urusan partene kiai sing urusan poligami. Asline kowe seneng wong wedok, seneng rabi akeh, ana toko sing dino sok gak tahwa. Ini yo kowe dia kabul nanti kepengene. Ayo muni ngono tutup-tutupi. Ujung-ujungnya beras kowe yang dire kaya apa anem iku. Padum kepengen gak kesampean de tak takok. Iku ya Yahudi lho pikiran untuk nutup. Takok liyane ya. Yang meresahkan umat Islam enggak poligami tok. Iya. Ujung-ujungnya bareng delok fotone Gusti Nabi kedua. Encen nah iku. Ujung-ujungnya wis nembak aku ngayu kok repot. Ya mboten. Wong bojone Umairah mati kedua ya ngono. Mboten ayu. Mandhip manoma ngiler. Mbak bakas pengayu kok mubang tak hukume napa poligami. Yahudi lho rekayasa. Lah kula nyai wis suwe, do kala-kali ngoten ora kena. Kang Mustafa ya kena dalil. Wong ngakali kok dalili. Jadi agama itu milik pangeran, ora iso didikte beto. Ora usah sampean sale ono kecewa kiai iku saiki kok ngene-ngene. Mungkin ono syutingan video pornografi, DPR RI pornografi ada resah barang, ora usah resah. Monggo hancur kabeh ora ono gunane kanggo Islam, ora ono gunane, urip ora ono gunane, ora ono pengaruh kowe kalian Islam baik-baik saja ada apa-apa. Mau tenan apa no? Mau jalan terus, mau nabine mati jalan terus. Mulane ada Islam digantung ora koyo zaman Mbah iki, Mbah padine ke putu. Putune sini. Nah, Islam rapo belum kalau punya ayat yang sorry. Bahkan Nabi Muhammad tak sing gawa Islam tuh. Onten-entean tuh. Iku Quran apa imata, auto tilang kolak tuh malah aku. Apa nama Muhammad mati terus kecewa. Terus gak Islam. Islam ketemu di jalan terus. Mana terima mbak-mbak enteng. Ini buatan usaha. Lalu fitunya, dari tenan buatan guyon fukuf. Nanti nak orang yang model kono, fakum benahum awarit nabo. Ya semua hukumnya, si awarit atau mengusir anhum saking wong akeh. Soal pertanyaan yang bulat-bulat nanti nih setelah rasa rumah nih, tahu. Sebut digesuk cara dinan poligami. Kalau gampang kan aku ya. Sopo poligami? Oh itu tak. Ayo bikin ketua seneng banget bakat ngayu. Tapi bakat ngayu kok mubeng-mubeng. Lalu pakai partai-partai yang ngoten, PKB, PKNU kan. Ya kulon terus dia putu-putu ini bapak kayak sering beli kayak betul. Ngebala di Balukman. Takok. Ya ngerti maning sudah takok. Sebudi lah Gus Kiai do partai rakar-rakaran do karak dinut sebudi. Maksud tembi. Kakek di dalam dia do tukaran agak dinut. Salam ke kepengen anak kiai anak pengiran terus. Maksudnya anak pengiran dia ya ora drengki ra sudan anak hukume pengiran. Gampang kan? Kowe nak husnudzon mbek kiai ku wis keberatan, kowe wis ra iso husnudzon perkarane nyatane kadang ya ora kena dihusnudzoni. Lah ki sudan ya tuh dosa. Selesai. Nggih. Ya padung drengki perkarane iku, ngerti politik kok terus dadi mobil di dhuwit kok ora ujung-ujungnya kowe iri sugih. Nyatane nek ana sing PKB anu ada wong melarat ki gak iri to. Nggih mboten. Nek gonta-ganti partai tetep kere kowe tau iri. Ujung-ujungnya iri perkarane sing do partean kok do duwe. Nah mun apa drengki kok ubah. Tenan nomor sing ora gak guyon. Paham ya, jadi mau takuan sing aneh-aneh ora usah dijawab.
Kulon bolak-balik apa mulai SMS sampai macam-macam. Bodoh kayak ngoten. Nak Muhammadiyah bodoh Senin Gus. Nak pemerintah Selasa. Takokane ora kok abote piro sik mending ngene. Umat Islam sebagian bodoh Senin, sebagian umat Islam bodoh Selasa. Mending ngono abote piro. Apa monis kok mubang. Wong takok nek carane redaksi mun benten. Angger redaksi wis ngenten. Muhammadiyah bodoh Senin. Nak NU mbek pemerintah Selasa wis arahe kepen monis Muhammadiyah. Nak wong sopan mesti ra ngono redaksine. Sebagian umat Islam itu bodoh Senin, sebagian bodoh Selasa. Lah sing sebagian umat Islam lho, sebagian umat Islam Muhammadiyah. Ngakoni wis gelem ngakoni Islam lho. Iku sape. Pertanyaan awalnya wis ini salamat ya. Dari fakum benarum awarid napa? Aduh wis bulet-bulet niku wis terserah, mbok hukume cek kene. Ada takdir fatwa. Ada takdir ta ikhlas takdir mansukun. Iku dinasah dikali wa anikum bena belandahu anikum bena ayat. Wajib kang wajib wal hukume bena antaran wong Yahudi. Ida tarofaun alikane padha lapor sapa Yahudi lena maring kita. Wa te tahkim iku asahu kaula isabi utawa wa te wajib asahu kaula isabi. Suwe soke-soke dewe Masyafi. Kalau taruh Pak Umum Mamun kode lapor sapa Yahudi lena maring kita mak muslimin sertane wong Islam. Kasus sing nglibatno wong Islam. Wajib wong wajib tahkim ijma'an lan ulama. Mergo nglibatno kita. Wa in tu'rid anhum fala yadurruka syai'a. Wa in tu'rid lamun mengusira anhum sing Yahudi. Fala yadurru moko ora bahayani sapa Yahudi kae sira syai'an ing babar bisa. Ora bukurusi ora bahaya niku. Urusane dhewe-dhewe. Iki kitab Imam Suyuti terus teng jalanan jenengan niku in khatam tafakum bainahum. Nah, kira kita tuh, fala ya dulu saya terus wa in hakam tangan. Nah, kira kita. Kan wa in hakam tafakum bainahum. Mboten teng mriki ora sawuh. Teng jalanan fala ya dulu saya terus. Wonten wau jenengan. Wa in hakam tafakum bainahum. Masa kesini mau? Tapi betul karo tapi terbaru nih. Terbaru. Ana mau nih? Terus wa in hakam tafahkum ben. Nah Quran iki to nganggo apa itu? Tapi kadang kiroahnya rasa wau. Nah tengene iki sing cetakan Beirut, wonten sing gadah cetakan Beirut. Ini ora wonten komentare napa? Oh niki kula waca. Niki awale mun dikomentari iki. Wali muraati hukukil muallifan qad asbatnal Qur'anal Karim ala hasbi riwayat Syekhon al-Mufassir. Wa in kana tukhalifu riwayat Hafiz. Jadi niki mun dikomentari tulisan Quran di Jalalain ini sering beda dan saya tetapkan sesuai selera pilihane Imam Jalaluddin Asyuti. Terus wa in kana tukhalifu riwayat Hafiz, meskipun kadang berbeda dengan riwayatnya napa? Hafiz. Berarti riwayat kita kan asim min riwayatin napa? Hafiz. Jadi Imam Suyuti ini banyak kadang gada pilihan versi riwayatnya piyambak. Meskipun riwayatnya itu tukhalifu napa riwayatan napa? Hafiz. Ya, jadi kiroah itu kan wonten pitu sing masyhur. Pitu niku mawon setiap guru sito beda-beda. Kados Asim piyambak wonten riwayati Hafiz, wonten riwayati Syu'bah. Tapi sing dadi kiroah masyhur itu Asim min riwayati napa? Hafiz. Tapi kiroah Hafiz itu ninggalo misteri akeh. Sehingga kadang Imam Suyuti itu tidak pakai. Ya misteri akeh wonten iku. Ana alaihi wa padha-padha oleh imalah sing mesti tok. Alih-alihnya standar. Paham ya? Jadi ini mulane tiap tafsir Jalalain itu mesti wonten komentar niku. Jadi napa? Teng mriki istilah napa? Benjenan pengalaman wali muraati hukukil mu'allifin. Untuk menjaga haknya mu'allifin qad asbatnal Qur'anal Karim ala hasabi riwayat Syekhon al-Mufassirin wa in kana tukhalifu riwayatan napa? Hafiz muqaddimah. Jadi saya menetapkan bacaan versi Imam Suyuti meskipun kadang beda mbek napa? Riwayat Ibn Ramawan jenengan. Jadi kadang ya itu ulama nak salah menjarak.
Ben ngene. Jarak itu penting. Fakum benakum mongko ngumi sira benakum bil kisik lan adil bil adil kisik lan adil. Inna wa satana wa yuhibbu seneng sapa al mufsidina ing grogro sing adil. Ayil adilina sing adil kabeh hukum ayu sibun sing ganjar sapa wong sing adil. Iki cerita wong Yahudi terus. Wa kaifa yuhakimuna ka hale kaya apa jaluk hukum sapa Yahudi kae istira wa indah mutawrat. Iki jare pangeran. Wong Yahudi tak angkat njuk keputusan kuwe padahal dhekne di Taurat dhewe wa indah mutawratu fiha hukmu. Takok padune kok ngoten niku. Wong ana nek bebot takok Muhammadiyah takok ana ngono bebot tok ndene asline dhe keputusan dhe. Padha kiai nek bebot takok nu masine mau ngetes tok. Ndene ning ati dhe keputusan dhe. Ngono ku mulai dhisik. Iki atuh gale konsultasi konflik. Padune njuk bolo. Asline wis dipilihan gething, tapi bebot takok. Piye cara di mertua ngono. Arahe njuk bolo. Tapi sawangane tetep bebot takok. Ngene wis mulai dhisik ya ana mental-mental ya mesti. Mulai dhisik ana bebot takok tapi sudah keputusan anu Yahudi. Mental-mental Yahudi. Dirasi karena istifham ta'jib bidam ta'jib. Alam basitu bidzalika ma'rifat al-haq. Tegese ora nejo sapa Yahudi bidzalika kan kono takok ma'rifat al-haq ngerti kebenaran. Takoke ora niat kepengin golek kebenaran. Kan emang kemen ngetes nabi nguji. Bal ma huwa ahwanu alaihim. Balik ute perkara sing luwih ina timbang luwih ringan. Semua tawala namung kono di minggu sapa Yahudi ridu nang hukum tegese minggu sapa Yahudi an hukum katanya hukum sira resmi lan rajamal muafiki kami atau kilika tapi. Mari kita tung Yahudi bak di dalika saya mengkono-kono tahkim. Wa ma ulaika bil mukminin. Wa ma ulaika lan ora ana te mengkono-kono Yahudi bil mukminin lan sing Inna anzalna Taurata fiha hudawan. Inna ta'ala ingsun wa anzalna nurna ingsun Taurata ing Taurat. Fiha kan tetep intam Taurat hudan di petunjuk menad dalala di sang kesatan wa nurun cahaya bayan untuk sing jelasno lil akam ing propro. Yakumu ingkang gawe hukum biha lan Taurat sapa nabi min Bani Israil. Alladzina aslamu tikse wong sing anut ing qadulillah tikse nurut ning hukume Allah. Alladzina hadu digawe keputusan marang Yahudi warban lan pira-pira wong sing robani. Wong sing uripe mau pangeran. Ayo ulama sing Yahudi. Walah baru lan pira-pira wong sing pinter ilmu fuqaha tikse pira-pira wong sing pinter. Dimas tufidu sebab oleh den jaga sapa wong akeh. Bisa babil lagi tufidu sebab oleh den jaga. Istaudauhu tikse padha amrih jaga sapa Yahudi ing kitab. Istaghfadhum wa ya. Terus jaga sapa wong Yahudi ya ing kitab. Maksud Yahudi sing pinter-pinter. Maksud intine Allah ngendikane, ada ibu takok di Taurat dhewe. Lah nganggo Taurat wis cukup. Wong Taurat dhewe dia udah kuwi. Tapi ibu takok mau tujuane ngengal-ngengal. Wong Yahudi nek apa lu pinter. Sampai nak ngaji hadis tentang Bukhari tentang Muslim. Kan kumpul cerita-cerita tanya jawab tiyang Yahudi. Nah takon pun ekstrim. Mat, ada 5 hal yang menjadi ciri utama Nabi. Nabi iso jawab, ya tak akoni Nabi, nek ana iso jawab, ya tak akoni nah. Jadi dia ini pun gak ada kriteria kenabian. Dikena itu jawab, ya tak akoni Nabi, nah ora ya ora. Sare terus, ma awalu akli ahli jannah. Pertama ahli swarga mangan apa? Sing dipangan ahli swarga pertama masuk swarga kok. Jadi tiang Yahudi pun pinter. Lah mulane ketika wong Yahudi ku masuk Islam, ngene ku Kabul Akbar. Kaab. Niku ngomong disebut. Diri Nabi sempat riso. Aku sing masuk Islam kok ora terpelajari, jangan-jangan Islam kesane ora terpelajari. Wong Yahudi nglawan terus. Nglawane masuk akal. Ku pancen wong terpelajar. Bodoni ini ora ketara. Nak jujur gue mereka ayat. Wong Yahudi mulai dhisik wis repot. Mulai zaman Nabi Yakub, bandingannya mulai zaman Nabi Nabi. Ini sawangannya masuk akal. Tiap gedeng sawangannya masuk akal. Kalau gedeng Nabi Yakub sawangannya masuk akal. Jadi aku cerita podo-podo dulur tapi kasih sayangnya Nabi Yakub berlebihan ning Yusuf. Itqal la Yusufu wa akuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu napa usbah. Lha yang podo-podo anak. Dua apa oleh seneng Yusuf berlebihan. Padahal kita podo-podo dulu. Itqal la Yusufu wa akuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu napa usbah. Inna abana lafi dolalim. Nyebi apa gak bener. Podo-podo anak kok sayangnya ora im.
Ini mau bolak-balik malah tak Quran bingung wajib wakaf ta ora? Oh wasal. Menawa sing Quran fanatik, inna abana la fi dhalalim mubin ini kok tulu iku. Mergo gurune iku ya wasal. Nganti nganggo nun cilik, wasal terus. Lah sing pancen repot. Padahal ini tajwid itu punya kaidah, tapi nanti Indonesia kalah di guru. Kaidahnya tajwid, semua ayat itu boleh wakaf. Asal ayat itu boleh wakaf, meskipun tidak wakaf tak. Jadi sebetulnya tidak ada keharusan wasol pas inna abana lafi dolalim mungkin ini ketulu isu. Tapi guru-guru di Indonesia itu selalu ada tradisi harus wasol. Misalnya ayat itu tadi inna abana lafi dolalim mungkin ini isu. Wape kiai diwasol wal asri innal insana lafi khusrin illa kawani gak wakaf ning illa diarani buento tenan. Gak nganti wakaf ning illa. Padahal standarnya tidak begitu. Alasannya kenapa harus sampai ilah? Mereka alasannya jari wakaf gak. Padahal sing kembarane iku ya akeh ilah go guri ya akeh. Tapi sing dikon ana nek mbah asri tok. Lha nggih to kasus tengene surat dari burus kan sami to. Innal ladina amanu wa amilus solihati ajrun wa itu kan banyak. Ayat yang wakafnya itu datang. Tapi ya tetap karena ayat berhenti. Jadi misteri mana kalau bolak-balik materi. Pondok Quran itu kudu diajari tajwid. Jadi di luar guru, ya, di luar guru musyafahah itu tetap harus ada tajwid. Tajwid ini karena yang menentukan secara ilmiahnya mana yang wajib wakaf, mana yang nggak boleh wakaf. Memang ada ayat-ayat yang nggak boleh wakaf. Ya, misalnya hikayah omongane wong Yahudi sing ngenyek pengiran, kok misalnya aku disami Allah qala alladziina qalu innallaha faqir. Itu kan enggak boleh wakaf. Karena nanti ana kesan ning Quran kok ana keterangan innallaha faqir. Jadi kalau tentang tajwid kan jelas. Jadi bukan sekedar anut guru. Mereka nek anut guru nanti itu enggak tahu kenapa begitu. Karena enggak pernah tahu ilmiahnya kayak apa itu kenapa begitu gitu. Iku asal usulnya namun sederhana. Gitu. Jadi satu wakaf itu boleh berhenti, nak wakafnya dianggap tam, artinya omongan dianggap bar. Nak omongan saling ijek terikat atau terkait, ini kurang oleh nama wakaf. Jadi kaidah ilmiah ngoten, dari wakaf utam ketika wis bar. Nak urung bar jenis wakaf kopi, ngomongan urung bar kok boleh rek. Misalnya wal asri innal insana lafi khusr. Demi waktu, setuhune manusa ing dalam getun. Kan rawan, manusa sapa? Nabi ya manusa. Wong saleh ya menu ilah kejopo. Maksudnya itu ben ora ana pemahaman nek kabeh manusa yo getun. Mergo nek kabeh manusa getun kesane kan Nabi Muhammad yo getun, nabi-nabi yo. Lha iku kuwatir nek dipahami ngono. Dadi terusno ilah ora kejopo. Di asal usule ku murni masalah makna. Tapi terus yang pondok Quran ora roh artine dadi kok sakral. Wajib ilah kok sakral. Ini buatan niat kritik, kalau niat belajar dari jenengan, jadi berroh asal usulnya. Berarti urip buka pidol teman-teman. Hukum itu ada tradisi, anut hukumnya pengiran. Jadi asal usulnya itu ngotot. Lah nak nuruti zaman Kanjeng Nabi sampean malah bingung. Surat Wadduha be alam nasro jadi tunggal. Falak bin Nas Umar ge tunggal. Baroah be Anfal ge tunggal. Zaman Nabi itu kuat surat sing dadi tunggal. Memang dianggap jadi satu. Itu sama tak ceritanya. Kalau mau namatur Mas Irwanto, kalau niat nulung cah hafid. Jadi sejarah Quran niat. Quran itu wahyu yang diturunkan ke Nabi. Itu ditulis para sahabat. Terus sahabat itu macam-macam. Orang yang selera alim. Selera alim itu nak nulis gini Mas Irwanto. Jadi itu Mas Pur. Surat itu dikategorikan sesuai tanggal. Jadi Qurannya ya antik. Iqra. Iqra yang mudasir. Wah, itu sesuai. Lha iku yo nulung tenan ning ahli tafsir mergo di niteni gampang. Ben secara makna nasa mansuh jelas. Mergo nasa mansuh berarti kan sing mansuh dhisik, sing nase menggu nulis Iqra. Tadi Iqra napa? Tafsir. Dan mudasir muzamil sesuai urutan asbabin. Wonten sahabat sing lugu. Soale jare dawuh Nabi ditulis tapi ora ora urutane. Bareng wae kon ngurut tak bingung dene. Makro yang nulis makanya nulis. Terus ketika periode Sayyidina Utsman, mulai terus darani Khat Utsmani. Periode Sayyidina Utsman krungu-krungu ana wong maca urutane Quran do kira-keliru. Mergo tiap wong di versine piyambak.
Terus ngendikane orang-orang sekeliling Utsman, adrik hum qabla ayyaqtilafu ikhtilafal yahud wan nasara. Umat Islam tulungi sedurunge gara-gara beda Quran, do tukaran kok Yahudi nas. Jadi Quran kudu standar satu. Terus Utsman pas jadi khalifah di kebijakan ekstrim. Semua Quran yang tidak milik negara. Kok Utsman pasti posisi presiden dibakar. Nah, ngono sejarah itu. Jadi versi-versi ilmiah kaya Abdul Habib itu apa dibakar. Tapi ning dinggon wong di penggemar. Terus dibakar ngono murid-murid Abdul Habib itu nganggo versi ini. Tetep bae bruset ora kira apa. Akhirnya itu berusut. Lagi rasa apa ya kadang bedanya ketara banget loh. Di bedor kan wonten kali ana min qabilil ada cara bacanya. Ya wadduha walaili idza saja. Imalai wadduha walaili idza saja. Mawadda akhir buka apa? Wa maqole. Nah niku sepele, perkara ada. Kadang mboten jan perkara lafaz. Misalnya wa ma huwa alal ghaibi bidonin. Sebagian kira nganggo dot, sebagian nganggo dot. Kan ekstrem lho nggih. Wa ma huwa alal ghaibi bidonin. Sitok nganggo dot, sebagian kira nganggo dot. Wah, perbedaane huruf iki sing pusing. Aku ngrujukno ning ndi? Paham ya? Tapi istilahul qiraat iku nulung ning tafsir. Mergo umpama nuruti qiraah sing masyhur, kadang ra kena dimaknani. Mau maknani malah keliru nek mbok terapno dun. Misale wasariku wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaban akalam. Artinya kan wong lanang sing nyolong, wong wedok nyolong potong tangane. Aydiyahuma potong tangane. Tangane loro. Padahal ulama ijma' nyolong pertama diketok muk tangane tengen. Muk tok mriki tok. Padahal dawuh Allah faqta'u sing iso nyelapetno ternyata dalam qiraah Abdul bin Mas'ud iku faqta'u aymanahuma. Di qiraah ora kok aydiyahuma tapi napa? Aymanahuma. Akhirnya ketemu, oh nak ngono maksudnya tangan teng. Mulane ngendika ulama tafsir, qiraah yang standar itu qiraah sab'ah. Tapi qiraah yang tidak standar dan dari sahabat tetap dipakai untuk menunjang makna. Jadi tidak boleh dipakai untuk sholat, tapi dipakai untuk menunjang makna. Ngopo ngrunut makna yo sak bingungan teman, ora ketulung qiraah-qiraah sing saking zaman sahabat. Oh, sampean ben roh sejarah. Lah mulane Imam Suyuti imam sing alim-alim dene di versine dhewe milih sing nulung tafsire. Oh, ngono asal usule. Jadi ya egois milih sing cocok ambek ilmu. Lha nggih tenan. Lah mulane percetakan nggih, percetakan rawani ngrubah. Mulane terus didapuk teng mriki mesti wonten komentar niki. Tafsir jalan ini ditulis sesuai qiraah sing dipilih Imam Suyuti meskipun beda dengan riwayat itu. Tapi anak-anak kan jangan mondok nanti maca ngene. Ora ono karepe. Artinya ben wrong. Jadi di komentari ngene iki ku nak wong alim krasa mesti bedane. Mesti oncen krasa tenan. Aku ora krasa, arep-arep. Pati rasa. Jadi nak beda pancen jarak. Ini kan sering tuh guys, yang beda misalnya tadzaharuna alaihim bil ismi wal udwan, maksudnya milih tadzaharuna nganggo tasdid. Ini kan macam-macam tuh beda-beda sing paham guys. Jadi memang qiraah wa asal usule ngoten, asal usule zaman Nabi dari Khat Utsmani. Min kitab bilai saking kitab Abu Ayyub Badiluh sing ganti sapa wong ing kitab buah. Wa kanu alaihi syuhada lan ana sapa wong akeh ing atase ikilah kitab buah iku syuhada nyekseni kabeh ana hakun lan kitab buah hakun. Fala takhshawun nas monggo aja disira anak yang musuh kowe ora usah wedi menungso ayu hal yahudi yahudi fi izhari ma ing dalem ngetokno perkara indakum ana ing sandinge ira kabeh minati Muhammadin sange sifate kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam warad milan raja wa irimalan salehane nati Muhammadin raja wa saulan wedi sira kabeh ing sun fikit mani ing dalem nubuti kitab wala tasaru lan aja ganti sira kabeh tetep tiru ganti sira kabeh ya iklan kula ayat ingsun sama nang kolan klan rego sing sithik nabi ing dunya tak kudu nahu ngalap sira kabeh ing sama nang kolan ala kitmani ing tate nutupi ayat iku wa malam yakum bima anzalallahu wa man disabane wong lam yakum rangkumi sapa wong bima anzalallahu la yakumul kafirun dadi Ja'far oleh ngambil Habib bisik wah kaya gak kitab buah faulai kahumul
kafir. Bihi kan kita buat. Soalnya Islam ekstrim dalilnya ngene iku. Malam yakum bima anzala wa faulai kaumul kafirun. Meleset kafirun fasikun. Setengah-setengah faulai kaumul do. Mun kan dibaleni ping 3 to. Tingkat tinggi kafirun. Bar niku rondo sedengan niku. Dari muridnya apa fasikun? Dari murid terus terakhir apa? Fasikun. Jan repot. Asbab nuzule mboten perkara niku, mboten perkara tahkim. Wa katabna lam majibna ingsun farad natuk se majibna ingsun alim ngatasi Yahudi sing dalam Taurat. Anan nafsa sak temne awa-awaan ai kutuk taru den pateni apa nafsu bin nafsu. Ati mateni wong iki dipateni. Jenenge hukum qisas. Ida qatalat nalikane mateni apa nafsu ha ing nafsu. Wal aina lan nyulak mripat eta. Tum kok uti den nyulak apa en sila ini. Dadi nyulak mripat ya alas diculak. Wal anfa bil aksi. Grumbungna irung ya digrumbungna. Ayat da'u bil angsi, mana ini digumpung wal udhuna bil udhuni, ngetok kuping ya kuping. Jadi bisa wadil wasinat, ngetok apa? Untuk jadi ketok untuk ini. Wakil riwayatin besok ifil abba. Berarti sebenarnya sebagian kiroal kelaman ropak yang dalam abba. Berarti macamnya seperti wakatabna alim biha anan nafsal bin nafsi. Berarti anin anan nafsu. Kiroal mana? Wakil kiroatin birrofi fil abba. Jadi macamnya ropak kafir. Wal juruha bil wajhani. Ya wal juruhu kisosun utawa ana kisos ayo tasufi atekse ben kisos kopi yang dalam juru ila amkana nekane mungkin aku kisos kalian diwaris biko dene tangan lan sikil wa dzakari wa nahwi dzalik wa ma la yumkinu fihil hukuma lan ora ana barang sing ora mungkin nganggo keputusan keadilan wa dal hukmu wa in kutiba alih wa dal hukmu ta'ala hukum wa in kutiba sanajan wajib nawa hukum alih ngatas ing Yahudi bahwa mengkote hukum qararun ditetapno syariat dalam syariat kita. Paman mengkote sapane wong sedekah soman iklan kisos bi an makana. Gambar ento menyerahkan diri sapa man nafsi sing awak dhewe nimat bahwa kafaro dan. Mongko utai ta sedekah kafaro ngerti kafaro kediman lima mare perkara atau sing kali sapa wong kuwi mah. Misale sampean mateni wong terus menyerahkan diri, iku dianggap kafaro sangko mateni. Ini tafsir Imam Suyuti. Orang yang sedekah, maksudnya menyerahkan diri. Sorry Imam Suyuti itu. Wa malam yakum bima anzalallahu bil qisasi wa wiri faulai ka mujalimun. Dolim begin. Wa qafena lan ngetutno ingsun adbana sing ngetutno ingsun ala asari ing atase bekas-bekase nabi, nabiin bi sabni Maryam. Musati kon hale beneran mabene ya iki maring barang kang sedurunge iki kok gawe tegese sedurunge iki lan apa jenenge? Ibnu Maryam min Taurat sing Taurat. Patena bulan maring ingsun wa ing ibna maring malu gila ing di bar Taurat tak tudureni mbek Injil. Iki tetep ing dalam Injil hudan dari petunjuk. Kemudian ini hudan minat dolar di sange satan manurun lan cahaya. Bayan untuk sejelas melah kami maring protokol hukum. Wa musaddiqan hari bener ro halun. Lima maring perkara bene iki kang ing antara di sedurunge Injil minat Taurat sing Taurat lima maring perkara sing dalam Taurat menawa kami sing berapa hukum. Wa utan hale petunjuk mau itu tenan mau itu mutakina kedue sing takwa kabeh. Wa yahkum lan ngukumi sapa ahlul Injil wa kulna dikse mahyan ingsun liyahkum ahlul Injil. Dicara naku nasi macane wa liyahkum. Dadi nak diwaca sitok-sitok wa kulna liyahkum ahlul Injil. Bima kan perkara anjala kang nurono sapa Allah ing dalam manalahkan wa fikiratin binasbi yahkuma ulama maca liyahkuma ahlul injil wa kasri lamihi liyahkuma atfan krana di atau ala ma'muli atina ing atase ma'muli atina wa man lam yahkum bima anjala wa fa ulaika hum fasiqun wa man disapane wong lam yahkum ra ngukumi sapa man bima anjala wa fa ulaika hum fasiqun kadene wong hukum Wan jalan nurun ingsun nilai kamaring sira Muhammad tak terus nganti urusan Quran. Alkitab ing kitab il Quran. Dini ki Allah cerita Musa tak kei Taurat, Isa tak kei Injil. Iki bagian cerita Nabi Muhammad. Kowe Muhammad tak kei Quran. Bil haqqi lan hak. Muta'alliqun bi anzal musaddiqan hal bener lima mane perkara bene iki kok dawuh kitab. Nah kita bisa kitab buhami menanan haling watno. Aisyah dan sing watno aling atas kitab. Wa kitab putih kitab di mana kutub lan mana ne kutub. Kitab di mana nisam. Fahkum bainakum. Monggo ngeke keputusan sira benarum antara ahli kitab ahli kitab. Ida tarafa'una likan bodho lakon sapa ahli kitab ile kamane sira bima anzalallah. Bima kelan perkara anjala kang nurono sapa Allah ile kamaring sira. Tapi wala tatabi ahwa. Lan aja anut sira kabeh ahwa hum ing selerane ahli kitab. Kowe iku gawe keputusan tapi aja didikte mbek selerane wong sing takok. Iki penting.
Dadi kowe nggih keputusan tapi aja didikte mbek selerane sing tak. Ini penting, ini wow, kowe nak dadi kiai atau dadi kanca, mesti wong laporan sepihak. Wow, laporan geger tukaran mbek wong mesti arahe iku ya eleke wong iku, mergo ben kono untuk pembela. Lalu kalau ini ngaji teng Bojonegoro itu sanyatan. Kalau ngaji teng Bojonegoro, wong dosa paling akeh iku kiai. Lah kok ora bi? Zaman kita ngaji sulam taufik, itu kan ono hukum ngrasani wong haram. Ngrungokno wong ngrasani ya ta. Tapi kowe nek dadi tokoh masyarakat, iku gak iso gak dijak ngrasani wong. Si alapur elek mertuane kan. Dia dijak ngrasani wong. Kadang nyebutno kasuse. Lah wong desa lapor elek bojone. Ya ibu kula jujur ora karuan. Kedonyan ya. Ngerti nek kula marat njaluk ngeten-ngeten. Nek kowe dijak ngrasani wong. Arahe ngono cek nduk bela. Wis ngrasani bojone dhewe. Arahe kan nduk bela to, tetep kepingine dijak menyang bojomu kurang ajar ngoten. Lan kula mun kandha Mas Sumanto, aku pokoke mau metu jamaah atas jalan. Pokoke aku ramahku ya pas ngaji, ngamukku ya pas ngaji. Mergo anggere dituruti, model ala NU ngoten niku. Anggere apa masyarakat dilapuri urusan keluarga. Tukaran mbek mertua, mbek ibe, mbek bojo, mbek tangga. Anggere di rumahno do ndi? Nanti urusan donya. Waktu zaman noro sing rumah kula saiki lali kula do ndi. Mudat-mudat do ndi. Lah nggih kita ini bingung, ora mbok rungokno wong mengadu, mbok rungokno ngrasani. Atau terlibat masalah keluarga orang. Mulane ki nek ditakok, ya aja kedikte mbek sing takok, wong takok mesti kurang ajar sih golek bolok. Jare sapa takok lugu, golek bolok, cuma gayane takok. Jadi kowe aja kedikte. Nang kiai saiki sing gawe PKN Mas Bro kan kata sing kenal kula. Tak kok kula. Sakniki kok niku Gus. Kiai mun ngerti nek dibodoni Gus Dur. Mun sakniki dalam partai piyambak muga dibae kok ngono. Lah jawab kula kena. Lah pas dibodoni Gus Dur sing salah sini Gus Dur bodoni. Salah jenengan nggih salah berarti kebodhon. Jadi wong takok waran sih golek napa? Golek bola. Samangane takok. Tapi ini Gus Kiai saya nggak PKN dulu perkara ini mau ngerti. Nah, coba Gus Dur bodoh nih tuh. Mana saat ini dampak PKN dulu. Lah jenengan kok kertas, nah saya bodoh nih. Rian-rian kok boten kertas. Berarti jenengan sesuai kebodohan. Ya rai bendel. Wah, wong takok urusan keluarga, urusan partai, urusan bodoh. Waduh Kiai nak takok bodoh ki ngoten. Ning dinggon jenenge bodoh ya ruya. Padahal asline zaman ngaji ya ana napa ki? Bisa. Nah, itu masalah yang dihadapi Kiai. Jadi wow, kita niku bingung pengen ngadepi. Di satu sisi zaman kita ngaji sulam taufik, ngrasani wong dosa. Ngrungokno wong ngrasani wong ya dosa. Tapi di sisi yang lain untuk apa ya? Untuk bisa nyikapi masalah itu diceritakno. Diceritakno mesti ngrasani. Lalu jarene guru kula jadi Kiai itu gak istighfar. Nek dene nang ngrasani wong. Dilapori wong ya ngrasani wong ora gampang. Aku lah mau nampak laporan, rela sampean kabeh. Cara belum nampak laporan, kok madun cerita apaan, Mustafa cerita apaan, wah beda cerita dewi. Nah, sing seneng organisasi ya cerita organisasi. Intinya ngrasani. Nanti soal kiai mokong-mokong kayak Badim mau ketemu wong mulang ya. Bar salat mulai ini kok istihad, dipikir orang ngerpang-pang. Zaman roy kan kok siri, malah ono hikmah ngene iki. Paham ya, dari kabeh kiai mesti diistihad, gue dari ngoten iki. Kalau kan istihad sing sedengan ya, jadi ya tetap bisa mereman tapi ora usah kangelan melok ngrasani wong, kaya ngaji. Barbar. Ora ngerti uruti mesti ngadu. Lu pancen tenan. Ini wonten cerita baju berak yang alis. Angger wong sowan mesti golek bol. Jadi pernah ponakane sowan baju ber apa gene. Ana pembagian warisan wong sugih. Parani sepeda motor zaman itu sepeda di angel tahun 77 sekitar tahun 70-an. Kula dari lahir. Walhasil niku bareng diparani sepeda tok nggon sing terkait niku wong iku ora bagian Mas Herman. Akhirnya mangkel baju ber gak diterno, mlaku nyang mulai. Terus wasiat mbek Memun, mun kena ana sengketa warisan,
takok isik masalah piye. Nek kira-kira sing marani kowe sing ora entuk warisan kowe aja gelem dijak wong iku, kowe gak diterno. Iku artine apa kabeh wong takok. Iku niate dipekbo, dibolo. Dadi dekne gelem jebol kiai kowe enak menawa untuk bagian. Bareng ora secara keputusan fikih dekne gak waris. Kuwi dewa. Oke. Dadah wis, cek madun nek Mustafa ngrasani wong sing bolo dirasani itu kecewa. Kira-kira kecewa ta ora? Lapor mesti boleh-boleh, sebenarnya balok sing dirasani. Lah nak niat takut tenan kan gak kecewa tuh. Nak niat takut tenan tuh. Paham ya, Yahudi. Tawane takut lagi golek apa? Di mana cara bawa tapi awal. Jadi ada anut selirane. Jadi nak takut kayak juga dikte sing takut. Amal yang berkorot dia karena anut apa makai Islam hati tengah. Likulin jalan hukum siraton. Likulin itu tetap kedua kabehane nabi. Setiap nabi jalan naga yang senengkum sirat kabeh ayuhal umam siratan ing dalam syariatan wa min hasan bisa dalam. Torikon wadikan sidini dan agama yang sunah kang lumaku sapa umat ali ngatas sidin. Walau salam ngersano sapa Allah la ja'ala umatan wahidah iki nek gawe ing umat ing siji ala syariatin wahidah. Umpama Allah ngersakno wong umate mesti tok, tapi dalah beda-beda wala biliyab luaku. Tetapi ini nyoba sapa wong sira kabeh walakin farraqakum. Jadi niki mun dawuh Allah umat digawe beda-beda sertane Allah beda agama beda partai beda masing-masing. Jadi walau Allah la ja'alakum ummatan wahidah. Umpama Allah kersa ya mung digawe umat sing siji sing seragam. Tapi walakin farraqakum firaqan liyabluwakum. Tapi wong digawe beda-beda. Lah wong saleh beda-beda, padha-padha saleh men beda-beda. Ana sing saleh senengane mulang. Terus kula ngoten niku. Ana saleh senengane wiri, dan ana sing saleh senengane pokoke gak ngrasani wong tengok-tengok ning omah. Wis saleh bentuke macam-macam. Asal gak niat sinis itu tetep diganjar pengiran. Tapi kadang saleh niat sinis. Kula tak cerita teng Sedan daerah iki ae. Wonten pengajian, iya saleh tapi saleh sinis ten. Kegak nekani pengajian, nek masjid ana pengajian. Alah ning omah maca selawat ganjaran. Wah repot, mbok salahno ya bener, pancen ibadah ora kudu nekani pengajian to, nek omah maca selawat kan yo ganjaran. Mbok bener kok kurang ajar. Kan nekani pengajian ning masjid, gak maca selawat ning omah ya napa? Ganjaran. Repot, ini sesungguhnya repot. Sini Islami. Islami. Lalu sampai nawarai, nanti capek ra gelem japi ngono. Dadi sini tapi napa? Islam. Jadi macam-macam. Dari takdir pangeran ngoten iki. Walakin farraqakum firaqan liyab. Apa gawe pira-pira kelompok. Walakin farraqa tapi ini misa-misa sapa wa kum sira kabeh firaqan lan pira-pira kelompok. Liyab dua kum supaya muji sapa wa kum sira kabeh ya sabirakum. Supaya muji sapa wa kum sira kabeh siman lan perkara atakum kang nekani sapa kang teka apa makum sira kabeh. Minas saroi sang boro-boro syariat amu kalifati kang beda-beda. Yang juro supaya bersani sapa wa muji ayang sing taat lan sing sira kabeh wal akhir lan sing maksiat. Dadi Allah muji di sing taat di sing maksiat pasti dikul khairat. Ketika mazhab pembeda pasti dikul khairat. Sing penting geganjangan ning gone kaapian sariu dise geganjangan sira kabeh le maring khairat. Jadi bentuk kesalian beda-beda. Sing penting sing dadekno geganjangan ning kaapian wong apa. Iku lakon pasti dikul apa? Ilawo iku maring Allah marji hukum te bali sira kabeh dengan halis kabeh ing iklan pak. Hayu nabi hukum mongko nyritakno sapa Allah hukum sira kabeh gunakan perkara. Kuntum kang ana sira kabeh ing dalam marita kali sunah Rasulullah kabeh. Min amrikin sange urusan aku. Di podo soleh, tapi nak kronik istihad mboten apa-apa. Ini kula cerita istihad kiai. Ingatan misalnya kula kiai gedhe. Nggih, kula kiai gedhe, misale teng mriki ya dibanding madun nak gedhe kula. Lha niki istihad, nak istihad mboten apa-apa. Kesalehan saja bentuknya bisa beda. Terus diundang manaki Pan Rumanto. Di satu sisi atas nama diundang konco teko ya apik. Tapi kalau ngerti, aku teko madun ra kanggo. Berarti salam template ning aku to iki. Mesti cara citra kan mandi kula. Iku jenenge istihad. Akhirnya kula milih ra teko. Ngene jenenge istihad demi madun. Mergo nek aku ra teko otomatis lakone madun. Engko sing salam template nggih. Iku wonten kita debat. Teng daerah mriku sing terkenal Kiai Gedhe Kiai Memun mbek Kisah. Niki debate ngoten. Kiai Gedhe sing sita nek diundang ning Gusti Allah gendem. Sing sita ora gendem. Sesuk cocokan. Bener di.
Ngono kok iku jenenge sombong. Pepe nak undangan Jakarta duit jutaan, diundang desa rapati ono duit kira gelem. Ini kan misalnya kayak gede, sekupe nasional. Diundang ning desa kan rapati gelem, nak Jakarta gelem. Ke Jakarta duit gede, nak desa duit iki. Siapa sing kiai iku enak. Ngene lho, ngono iku tak pikir. Kiai desa cilik ra akeh. Lah aku gelem kabeh gak keduma. Ngono kok tak pikir. Akhirnya guru jadi istihad, tapi orang nuruti nafsu, paham? Nak krono orang bodon kesalian sing krono ngono iku. Lho teng ilmu tauhid ge wonten perdebatan ngoten. Iki ilmu kelas tinggi, tapi nyata. Ulama sitoke muni ngene. Ngene lho. Keelekan karepe manusa dhewe, padahal cara ahli sunnah kan khairihi wa syarrihi. Nah, wong elek kersane pangeran, wong apik dhewe kersane. Jare ulama sitoke ora. Apik kersane pangeran, nah elek karepe manusa dhewe sing ora ngajar. Kok penak elek ugi, elok ana pangeran dijak urusan elek. Bukan niate sopan mbek pangeran, kok enak urusan elek kok ngelok-ngelokno apa pangeran. Tapi sing jare sing ahli sunnah, sing muni khairihi wa syarrihi menapa? Ngene lho, aku sakjane yo keberatan, elek tak elok-elokno pangeran sakjane keberatan, tapi ngene lho masalah. Nah elek iku ora kersane pangeran. Berarti ning alam iki ana sesuatu sing ora kersane pangeran. Ketoke ora canggih. Berarti di luar di alam ini ada sesuatu yang tidak dikendaki. Berarti gamane akeh sing enggak terkendali. Samane ora hebat. Niku sampeyan delok teng kitab Sanusia. Jadi idzan waqa'a fil alam ma la yuriduhu. Kalau kejelekan tidak dikehendaki Allah berarti waqa'a fil alam ma la yuriduhu. Ada di alam yang tidak dikehendaki. Kan gak hebat to nggih. Ngono kok ana sing di luar kendak. Tapi di situ tak enak. Ini jadi padha sopan. Iku oleh nak menyangkut itu. Ya wong kula nu tak pikir tadi mau. Nanti angger kula metu tamu kabeh, jale kowe sak jam, kok jam kowe 3 jam. Mau dirasakno wong 3. Nek ngaji ngenten sak bareng. Nek kula mun kandha ora guyon pas ngaji, nek kula fatwa pas ngaji, pas ngamuk ngaji, pas guyon dadi situ. Dah nak dadi iki gedhe timbang ning desa Mahdun mbagi sing cilik. Lare semaan ge ngoten wis laris-laris kadang-kadang aja gelem kok. Dibagi-bagi. Mergo sing wis populer nanya, mesti laris. Nak gelem wis entek. Sing blober-blober gak payu. Oh. Kula wingi-wingi nggih tenanyaran boyo. Wong kula kadung selebriti, madrasah sarang yuk mulang, lasem jadi nggih tak pikir kula milih sing gedhe. Tak kok milih sing gedhe, kok milih sing enak. Aja ngono. Sing cilik ra kedumani ya masuk akal ya jangan. Ya mesti to gak akibatnya, mana akibane Mas Romanto. Aku anggere gak teko kok mesti liyane to. Nek aku teko kalah to tun masjid. Lah itu jenis istihad. Jadi gak nuruti nafsu. Pilihan lu lanang enak nuruti nafsu. Gak teko aku aras-aras. Gak enak awakku iku jenenge nuruti nafsu. Iku ora demi umat, demi penghasilan. Wah, apa ini? Lah nek lagi gede acara kowe teko ya tapi. Lah alasan itu tapi masuk akal. Pepe nak Jakarta gelem kok di ora gelem sawangane mau duit cilik. Lha alasane ya masuk akal. Lah sing alasane mau masuk. Lah itu jadi istihad. Asal demi itu betul nggih. Mboten nuruti nafsu. Ini jenis istihad. Jadi kowe pede, engko nak ngono tak pikir Gus. Ini ki tak istihad. Jadi ora salah. Fa'inatul mongko nyritana sapa Allah bima kuntum fihi tahtal kunamikin wa yasikulam minkum bi amalan balas sapa Allah kulang minkum kulang saben-saben suci minkum sing ira kabeh bi amali lan amale kulang